nhau vị trí. Thế nên anh đã sao sao thì là orang peduli aku sopo, orang peduli kowe sopo, orang peduli kita bedo. Amarga kita tansah nyawiji, nyawiji dadi siji aning lemahing bumi Pertiwi. Senajan kita beda suku, senajan kita beda agama, senajan kita beda basa, nanging kita tetep padha tansah nyawiji, nyawiji dadi siji ing negeriku Indonesia.